Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sedaya kinurmatan, para sesepuh pinisepuh, para tamu kakung putri ingkang sampun kersa rawuh ing griya menika. Kita sami nglumpuk wonten ing Desa Bono kanggo nganakaken upacara adat pitonan. Minangka upacara wujud rasa syukur Gusti Kang Maha Kuwasa. Awit rahmat berkatipun mugi kita kabeh tansah pinaringan sehat, kawilujengan lan katentraman saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh sedaya ingkang kinurmatan, sakmenika badhe kula aturake runtutan upacara adat pitonan kanthi langkung cetha lan jangkep. Buka acara. Upacara kita awali kanthi pambiharja supados sedaya kang rawuh padha nglempakake ati lan niat becik kanggo nderek ngesti berkah tumrap jabang bayi. Upacara pitonan punika minangka pralambang rasa syukur lan panyuwun pangayoman. Donga pambuka. Donga iki minangka panyuwun supaya upacara lumaku lancar, tentrem lan jabang bayi tansah pinaringan wilujeng. Urutan palaksanaan pitonan utawi tedak sinten. Ngresiki sikil. Bayine digendong lan sikile diresiki minangka lambang resiki awak sadurunge nglakoni tahapan urip sabanjure. Nomor kalih yaiku mlaku ing dhuwure pitu jadah. Bayine dituntun mlaku ing dhuwure pitu werna jadah utawa bubur wirnu breta. Minangka pralambang werna-werni urip lan pangajab supaya bocah bisa ngliwati rupa-rupa cobaan urip kanthi pitulungane Gusti. Sing nomor 3 yaiku munggah lan mudhun tangga tebu. Bayine dituntun munggah lan mudhun tangga sing digawe saka tebu. Minangka pralambang antaping klebu utawa mantepe ati. Nomor gangsal yaiku mlebu ing kurungan pitik. Bayine dilebokake ing kurungan pitik sing isine macem-macem barang. Barang sing kapican dijupuk dipercaya dadi pralambang pilihan lan masa depan bocah. Nomor 6 yaiku diadusi kembang. Bayine diadusi nganggo banyu kembang sekaman supaya bocah dadi pribadi sing resik lan suci atine nalika nglakoni uripe. Nomor 8 yaiku nyebar udik-udik sabaran. Para sepuh nyebarake dhuwit, receh lan kembang saka dhuwur. Minangka lambang supaya mengko bocah gelem bagi rejeki marang wong liya. Nomor 9 yaiku nganggo rasukan utawi sandangan anyar. Bayine dipakekake klambi anyar lan dirapekake. Nomor 9 yaiku donga lan mangan bebarengan. Acara diakhiri nganggo donga bebarengan lan kenduri kanggo wong tuwa lan para tamu undangan. Penutup, mugi jabang bayi tansah pinaringan berkah, sehat rahayu lan tuwuh dados pribadi sing migunani tumrap keluarga, masyarakat lan agama. Cekap semanten pranatacara adat pitonan saking kula. Wonten kirang luwih kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.